Ya ya. Yuk kita kasih dulu coba mangga. Bos Parna. Bos mati nggak joget ini? Oh di sana. Oh kono di. Yo kanca-kanca pasukan boleh merapat ke sana. Yo pasukan sampai Magetan. Yo. yo magetan. Yo nyanyi. Bos Parna masih nyanyi boleh nyanyi. Oh iya. Yang mana lagi nih? Bos Parna. Masih sibuk. Ada Bos Parno. Mripat iki ora bisa dikedhepke. Yen weruh sliramu jejer dheweke. Andung tresno ngumbar nafsune asmara. Lali aku yen gandeng wanita liya. Apa ki bola bali. Ayo rasa tresno. Ayo wis miliya. Bola bali. Rasa tresno. Suwun muga enggal paringa eling. Eling marang keluarga tansah sumaking. Ayem tentrem pangajap murina wengi. Bola bali ojo nglali ati. Ada Pak Bos yang di sini. Ayo pasukan Magetan juga kontak semuanya. Oh iya, ada Pak Bosis. Oh iya, yang di sana. Pak Bosis. Sawung. Tresno, bukan nafsu asmara.
Iki angger derek dulu iso lalen. Ade Warna. Monggo. Yo Bunda, Bunda, yo. Sajroning
Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu
Go karo Dek Pipi ya merapat wis ora apa-apa. Monggo. Zo. Udah semi. Ya. Nyekar nggih, nyanyi-nyanyi. Oh iya. Ayo. Dek Pipi. Oke masuk ya, Dik. Ole ole Oh, oh. ole ole. Oh, oh, oh. Sapa sing ora ketan. Awe dapat tadi urung sik to ya sedih. kok meliriknya ke sana terus. Ono kuwi lho, Mas. Matur sembah nuwun alhamdulillah berkah barokah Bunda nggih. Rezekine lancar terus, Dik. Ya. Amin. Monggo. Tak rewangi pati geni. Ayo. Awu, awu. Iso kelot rasine. Gede semi.
Ya. Kene yang nganggo lali barang kok ya. Heeh, oh kene oke laline masalahe. Rewangi pati geni. Ayo. Pamriye. Iso kalahkan atine. Aku ora bakal sliramu wong sing tak tresnani. Ha Matur nuwun. Nggih. Iki kan dimene. Ya. Ayo joget dulu, joget dulu. Bude sepi. Bude sepi monggo. Ada yang mau nyanyi? Monggo. Yen liwat aku kelingan. Ayo. Ayo. Bude semi. Terus senengane sanggar aku nyerak terus ngalih sajake. Panas sajake ketemu aku. Urung bude semi urung pokoknya. Enggak. Catatan sakroning kasih.
Budhe Semi, assalamualaikum. Budhe Semi, iya, ngosek mas, iya. Jika tadi terima kasih matur sembah pun Bunda yang sudah paring tindih, pokoknya kita doakan berkah barokah selalu Bunda ya. Rezekinya ngalir terus, juga melimpah terus. Amin. Amin ya robbal alamin. Maka dilanjutkan dulu kan masih ya. Catatan.